Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pamirsa tapangki pole sarang boten kula neng channel Okara setanto pada kumate kaangkui merte bersama dura petengan mukte nyopre tetap cekak yate. Nyon eti saat samangken boten kula badhe ngaturake jejarbaan ngengengi embuan si aropa panoteng. Kak Dinto aropaki terusan dari jejarbaan si sablun nepon. Panoteng nang basa Madura Kak Dinto beda a, an, beda en, na, ana, agi. Caraipun nyerat otabaipun noles panoteng Kak Dinto serat tenang bingkingnya oca asal nanging kodu asambung otabaipun tak kenging epesa tak kenging espasi sarang ocak asalla. Bedi kaator contoh cak ocak juga ra okara se aropa agi cak ocak se kenging panoteng se sapesan enggi Kak Dinto contohipun ocak se kenging panoteng norok dadi norok lopa dadi lopae, entar dadi entare. Dining manabi gunakake dalam okara engki Kak Dinto umpama bekna tak noroke kompolan burda sesaben malam Ahad. Kak Dinto secap tebel ocak noroke Kak Dinto arupa agi contoh ocak sekenging panoteng juga ena Kak Dinto ampon garis baba. Contoh okara si kaping 2 engki Kak Dinto bula lepae si arep foto katika cek padina pon iarek. Ocak lepae Kak Dinto arupa agi ocak sekenging panoteng saterusipun contohipun ocak sekenging panoteng a. Minta dadi minta a, napak dadi napak a, ngalak dadi ngalak a. Dining manabi gunakake dalam okara engki Kak Dinto minta anape bayi tika pon kari ngocak lek pokok beni bulan ben bintang seeventa tiga. Kak Dinto ocak minta Kak Dinto ecap tebel otabaipun kandel marga Kak Dinto arep bagi contoh sekenging panoteng a. Saterusipun contoh si kaping 2 engki Kak Dinto antos gelu laparak napa a cek rukaburu. Kak Dinto contoh ocak sekenging panoteng a. Saterusipun contoh ocak sekenging panoteng an otabaipun en umpamaipun beda ocak takok dadi takokan, lopa dadi lopaan, telok telokan, papak dadi papaan, busen dadi busenen beda juga saya nyambet busenan. Poro dadi porowan beda juga se agunake ocak porowan. Manabi gunake dalam okara iki Kak Dinto kun ongkunna bekna takokan kun entara kajeding lamin taater jujuk nyabek papaan beton. Kak Dinto contoh dalam okara. Saterusipun contohipun ocak sekenging panoteng na. Kalambi dadi kalambina, songkok dadi songkokna, etas dadi etasna, cocor dadi cocorna. Nanging manabi beda ocak asal seetotop kalaben konsonan umpamaipun ocak tas. Kak Dinto kan etotop kalaben konsonan s. Milaipun panoteng ena Kak Dinto enna pas aube norok de konsonan sedeti panotop ocak asal. Milaipun pas deti etasa. Cocor se asal cocorna marga mateka r konsonan r milaipun n Kak Dinto neng panoteng ena aube deti r di cocorna. Kak Dinto biasaipun orang kangian saya nyebut sa Kak Dinto tasna sandalna kelasna. Kak Dinto tak kenging esal agi margana Kak Dinto saestona panoteng ena nanging Kak Dinto ampun kaprak edereden so ngenep tur salainna Kak Dinto
Aube noro enna gak dinto noro konsonan se dadi panotop nang oca asal. Manabi gunakake dalem okara umpamaipun songkokna alek seentar ngaji cecer. Sare tak dulik temo. Contoh si kaping 2 etasa seburu mele angkui bing. Dinto contoh dalem okara. Satrosipun contona ocak sekenging panoteng ana. Norok dadi norok ana, mandi mandiana, mate dadi mateana. Manabi gunaki dalem okara umpamaipun tika tak norok ana kompolan seburu amola. Contoh si kaping 2 antos elu engko ki mandiana anak. Gak dinto manabi gunaki dalem okara. Satrosipun beda panoteng aki. Beda oca kalak dadi kalak aki tepak kenging teraterpa saring sareng panoteng aki dadi patepak aki, torok dadi torok aki, kabi dadi kabi aki. Umpamaipun manabi gunaki dalem okara kalak aki pamecot yang koryong. Gak dinto ocak kalak aki. Cek ki toro aki jaria latengki kopean nabokna. Gak dinto dari ocak torok dadi torok aki. Satrosipun nang basa Madura gak dinto parlo ika geli tandek panoteng i. Sebeda inggi gak dinto panoteng e. Panoteng e gak dinto aube dadi i. Manabi atemo sareng oca asal seetotop kalaben vokal alos. Vokal alos gak dinto vokal a semonyi e, i, tor u. Milana vokal e gak dinto pas aube dadi i. Umpama dalam contoh ambu dadi ambui. Tak kira pas kocak ambue. Mandi dadi mandi i, kadua dadi kaduai. Toku dadi tokui, capi dadi capii. Nah, gak dinto contohipun cak ocak sekenging panoteng e nanging aube dadi i marga tatemo sareng ocak asal seetotop kalaben vokal alos. Sekak dinto saparengipun jejerbeen ngengengi panoteng saat samangken pungkasanipun pamatur man punarto wak duaan melekalepon kagepora. Sekak dinto jejerbeen korang langkongipun nyoon sapora. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.